Gatot. Hati-hati Kang. Ing Astina Mahaprabu Duryudana dene keparana nganti kadha Yaya Harya Sena arsa maguru dan yang durna lah dalah jagat yo ngestungkara manik Brahmaja Dewaku bener wayah pro jagat tumuning wahyu Trikamulyan Jati jebul manjing ana kono kawan. Bisa uga iki ana laladan Ngamarta. Ingkang mongko nglampis ning Karang Kadempel ijih wewengkon negara Ngamarta. Wih lah dalah. Yen kaya mengkono iki ora kleru tak jaluk ana ngendi Ponokawan. Bakal tak rudha paripaksa. Bakal tak bondo tak rincung sikile ayo. Ayo manupta. Jagat yo ngetungkara manik Brahmaja Dewaku. Bathara wayah bro jagat ora keparang pemboyong wujute Ponokawan. Maksud sembadani bangga tamya dada ndi dada Singalena merganing Pati Prasutama.